Dateng lho, Cing. Kowe wong tuwa. Rupane sampeyan kok tepat. Mas. Kowe tak bela saiki. Tak bela. Kene kowe ngapero tetep. Tak bela lho. Mas. Iki ngono sandal. Anggone ning sikil. Ora ning sirah. Ngono. Kleru aku. Anggone ning sikil. Ora ning sirah. Kowe ora ngaplok. Ning maju go sandal iki. Eh! Goblok! Nek kaplok aja kok sandal. Kok iki? Sik iki loro iki. Sik. Ngene. Iki loro lho, Mas. Loro. Lah bergerigi. Apa kuwi? Potret dasane. Ina, usah sandal iki. Akhire mang sandalku. Bocor akeh krosok. Lah iki pedhot tak kei paku kok. Wani aja ngomong ijen. Sapa? Nek wani aja ngomong ijen. 1, 2, 3. Ayo, royo. Terima ngono ki ecek. Terima ditandangku cak gambare. Ecek. Anting le. Alah. Sing. Kancane ya? Tingeti ya, tingeti. Kancane dobrak. Ye. Jajak ke baleni. Oh. Hei, kon malik kok. Lah ki mang wis gak malih. Kuwi muter, Cing. Malih mburi. Kok kate sitir apa? Ayo, rasanya aja. Matane lho matane. Kok boko kowe. Iki panggung bloro, Mas. Ora panggung pati. Masa banyak boko to manaku. Bekaro keprok mati kok piye. Buang kaya ben. Kok men buang kok bojo piye? Bojoku dhewean. Tak ngomongke. Apa?
Ayo, Mbak. Milih oleh ayo. Milih oleh. Aku wedi gini tok. Tak itu aja kowe. Mau diteni ra mesti ngono. Kuwi nonton kuwi ngumpul. Lambe mau tuwa tak yo. Panas payungi. Udan piye? Kerja panas. Sepuli. Wayang sarto. Wayang sarto.
Arek sapa? Wong bisa aku dhisik. Gobloke yo. Yo mandan. Akademi. Ngajak ae. Aja lagu apa? Aja apa gong? Kembang rawe. Alah. Apa Karena mau kembang rawe. Karena mau kembang rawe. Jongo tanam kuwi. Oh, dijek, Pak, dijek, Pak. Oh. Oke, Bos, dijek. Guna dua enak.
rumit. Papan kang demar wae kreso mugdaku. Oh. Wis rasa dadak akeh kucap sing tandha kulo. Oh. Maju. Mak kendangi apa sing dadi angen wis. Arep. Hop. Ora jamak. Lumrah menungso mak saka plantangan. Pancen bener sing kok karbake. Prajurit iki si Gusti Kang Rasih. Duta apa sing dadi piandel? Wong Mojopahit pengen jajal-jajal marang wong Tuban. Ranti ning papan ngene cah bagus. Aja nganti kedep nitrang. Rang kepur 10 ora bakal nyelunduh. Wow. Wow. Wong sak ngono kan dikayangmu. Oh, nggih. Cepul ora nang bali sembrono. Oh, ning ngono. Kawujudan kaping 1000. Aku salah ndas. Kowe. Male omale. Wis ora nari maafke. Yo. Pengen uncat cawangmu ning papan kene. Oh. Nanti ning papan kene. Wis ora Kowe iki kowe apa? Nek aku wis mlebu, kowe ra nek metu, ora aku. Tuwa ini. Aku sik. Piye? Kireku koclok. Dan piye? Iya, oke. Kowe metu. Nek aku wis metu wis mlebu. Kowe metu. Malah tengok-tengok ning jero. Aku wis bosen peluruk. Wah, putih masal gagal. Lah, ora. Leone. Yo, oke. Cepul. Cepul ke mana iki? Yo. Wis apa? Sapa? Asu. Suara omongan. Aku lagi ya. Good.
Ya penak nonton tuh. Alah ya. Lah ngene lho, Wan. Tak kandhani, wong awake dhewe iki ya urung tepang karo desa Dong Sambi kene ya. Sambung rejo kok Dong Sambi. Iki piye to, Dom? Aku ora tau dicak toprak iki lho lah, kek iki kok ya bingung. Kene iki ngono mbong rejo, Rejo, Dom. tak kira Dong Sambi mau ya kowe muni-muni Dong Sambi tok, Wan. Wah, cancang megonto iki areng gadhet. Nggih. Ditepangke warga ndi mau Bong Rejo lah. Nami kula Gondo. Ayo Wan. Nami kula Kliwon. Kula niki ngoni-ngonane Bapak Mardina. Lah iya lho. Lho lak piye kok ora ndang ngomong? Lah iya. Lho kok yo Wan. Oh, Gondo. Ayo wis ngene ae lho. Gampang-gampangan Won. Khusus wong Bong Rejo kene ya. Kene iki ben do ngerti ketoprake Bapak Mardi. Nek kepengin nanggep ketoprak iki ne ya, ketoprak apa lah jenenge aku kok bingung. Sri Muda Mardi Budaya. Nek pengen nanggep ketoprak iki langsung kondo Pak Mardi ning gurian. Sing wonge gedhe dhuwur. Gede dhuwur. Brengose cekanthi. Wah, kok brengos aja kanthi Wan. Lah sing pinggir kan cekanthi piye ning Oh, arane? kok bakal sateni. Iya. Oh, iya. Brengose kuwi. Ah. Wong gedhe dhuwur. Oh, walah. Langsung pokok Mas. Langsung di belakang. Oke, yang ini. Nek ketimbang moro yo wegah, yo enek nomor HP-ne langsung minta saja. Begitu oke, Wan? Oke. ACC. Ayo ndang delok ketoprak. Sri Muda Mardi Budaya. Ayo ndang delok kebiare yo. Ayo sarauman iki kok. Jenenge dawane. Ayo. Ayo.